Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel Bolo Bolo. Tasik Permania. Kita sudah sampai di Gandeng Pak Agung. Kita cek dulu ayam ini. Bebetan pira, Pak? 24 selawe 26 boleh sak gajah-gajah. Wah, tenan iki. Wah, pite biar kabeh, ketrak-trek. Wah, jos niki. Masa iya. Ira man bebetan. Wah. Enak sih. Enak sepi nih. Si full. Dian. Hup hup hup. Hup. Kira kasih langsung. Gedhot teloken disengen ngepai. Aku ning kene kurang duwe gedang telu iki lho. Ora arep wedhus tenan. Dejen ulete mah. Ulet apa nih? Iki wite kira kaya telo-telo biasa. Masa iya? Nah, itu dekuk ngene biasanya teklek iki. Melengkur tok. Iki. Ora ngusi lebaran. Oh, Pak Gus Jos iki tunggale ndi iki? Ha iki nenek Yusa ora digawa, yang nggon aku kandang kulon. Entekne manggo benusan loro, Pak. Lebih samene. Kaya kasih apoke. Wah, iki dhewe jimuk reng. Sing kandang ngono, sing Pak Yusa tak durunge poso. Adune poso. Sing aku leh janu kalau sing pertama. Ada untuk dhewe semua sama semua e. Jalukane kan gede ta, Dek. Pak Yusa nih. 3 kilo rong on 33 kae tapi lewat Sianu. Ya to. Adit. Wah, Adit. Dene Adit. Kan anu Adit ta Dek. Iya. Yang jatno ora gelem jatno. Demen kan arep melu jimonya nanti mana? Yang parang ngono. Wele, ora belum kon biyen kene ora wele ora mau kena jipuk. Eman. Bosok iki. Cah, ya gue cedak sepeda. Bosok baris meter. Nek tukang sor iki san. Kemudian dhuwur nek pange kae. Iki yo nek gembungan ijo. Kontra rewang manggung. Nang tengah-tengah mari le manggon ki dadi ning kono nggone lho, kowe ning kono. Jare ya anu lho, sebagian ora. Ya kena dilaporine nanti. Ada sing keracunan iki, Pak. Maten awet lemah awakmu. Dicemplungi ronda mbumbu lho anu piye lho. Apa sakit suwenale mak kesuwenale. Kondisi kadang mriko, Pak. Dereng Kolomben badhe diisi Jumat Kolomben kayak kalau dereng gadah merang. Ayo wis dereng biasa kayak dibel. Iki piye, Pak? Pun tek tek malah mboten semangat to Pak Toyib. Lah semangat tekan di Mas wis ora oleh kayak merang urung tekan. Lah merang dadi merang dereng kayuwe dereng wonten kok. Masalah kayak anu jane mbing obat niku. Lah pripun dereng gadah merang arep anu. Termasuk kandang jenengan dangun niku dereng mboten diisi. Nggih dine aku. Umum mungkin nek mboten diisi cek pripun wonten jenengan mboten diisi nggih mboten napa-napa Mas mboten gadah merang kok kula. Kaya ngono Mas nggih merang apa piye meneh priyos. Ya nggih. Lah Bagong teko prati lho, Pak. Merange wae. Dereng dipancen merang sak biyen to ni. Diraja. Ngadirojo ngatek kaya gunung. Enggak lho. Toko kene karo lagi isi. Ya ngatek tenan lho sak gunung omah kandang iki lho. Anu ya, lah saiki rumah aku selepane ngendi-ngendi wis didropi. Nggih. Sang kandang lho. Saiki nek
Jobe kok kabar itu dituku wong wisan. Ora gawe bener kok. Hah? Bener ora. Abang telepon tak ono kan ngajari. Kok karek tengah hari. Tinggal karo bego kaya ora tekan. Apa kita nggo bego pirang? Kiri bego karo kandang kan. Oh iya. Dituku ke kiri. Dadi gawe Guys. Kayak bego ke tinggo Sugiri iki. Waalaikumsalam. Utumkan watu lintang kae tapi. Nggih, moto sing Beda wong. beda wong neh. Bego iki ganti. Isi ganti. Oh. Isi wis teko sing tukang bego kali nang ngene Pak Ares ning omah biyen ka lho. Barang bego. Kok gedang iki gak gemes mate kok. Weh, tak go mulai tapi nang kene ora dipangan tikus. Gedang ke lupa. Bareng kene sak wentel kok ngene ana sing rubuh tapi sol ora gem tuwa. Ya pengen tak endang ngene bom pelatas. Ora regane kok bapak. Undunane tak gem. Kene kae. Ya, mbruke nebo watu ke nang Ora nyang saut. petel. dereng niki. Demen kok menyang le piro ae. Sampeyan kalih jalu oleh 1000. Alhamdulillah. Napa urang, Pak? Urang niku bene napa? Ora aku nganjok nang ngono nek pelengane ala aku ngembak ngembak. Banyu gede tak endang. Bene napa casting? Sase ngono ya. Dane kerang laut. Lah lemah. Kerang laut ke napa nih? Kurungkane lho. Kene lho Mas. Napa nih? Kurungkan Umpane. Umpane nggih. Nek kaya ilat ke lho Mas sing cilik-cilik bener nempel-nempel. Iwak ya arep tapi kan beli sentak nek iwak dipangan Nek barang. wong seneng eram Mas. Dalam? Wong supeneng kalau Oh. Wis ora eneng anune, ora eneng tandinge karangan sing paling enak iki krungken kuwi. Tapi golek yo angel. Wah, angel. Malah angel. Cara dicemplungnya mesti genah oleh Pak niku. Yo awet yo akeh olahe. Oke lah wae. Mas, awete ke Awete. awet. Jate ora dipangan Musiman ngomo. lho. Musiman nek urang. Nek ora dipangan ngomo yo anu, utuh. Kadang masang selawe ki ya oleh telu. Oh. Kadang masang setitik oleh akeh. Ini padha sih bene teng pundi jenengan? Ingat. Gitu. Berarti mandap riyen ngoten. Nek oleh pasatan. Oh. Kowe dhewe ora wani mudhun lho. Oleh surut, nek oleh surut. Nek aku sing direndhet iki ya Mas. Gantung ngono kan andone. Mana iki? Anu. Nah, iya Pak, ora ngene bapak iki. Sing mancing panjuk kaya ngene bapak iki. Kok iso medun nah. Nah, aku kena rong bengi tok. Iki mbuh wayahe Tapi ning anu pasatan. Pak. Ora mendhemen yo oleh kan ya. Ora gede. Ketoke wong telu ki unda-undi. Rong bengi ki 1000-an ketoke. Ngapa yo munggah teko watu berarti ya. Raman ki 8,5. Yo kurna wayah Ora sita. taranune. Aku ning banyu malam berdua ya oleh 8-an sitok. Ayo kena atus sika. Wolong on iki. Nggih. Regane 450. Sekilone pinten, Nak? 450 sing 5 on munggah. Sing 5 on medun, ngantek 2 on 3-7. Sing pas Lah aku ki urang 8 anu sih Mas. 9 urang apa to payu 640 dhewe. 700. Ora apa. Ya ning Dadi ben sewengi lah juta 700 sih. nek orang 5 payu 400. Aku misale nek sipur selisih sak embur kan. Nek sipur 300 ning aku 7. Nggih, nggih. Nek kono 400 kono 45. Ya edian. Ndi? Tak rasane sih, Pak. Dikrimi sipur regane medun wisan. Kono Wis tak japani kuwi. Aman. Aku ora nek. Aku lali ronggo. Lah wong jarene ngusungi kayu ngene segiri. Ahar ngirit iki aku. Sak cukupe ngono wae gah. Lah isih 30 wae nek kok njemu 50 80 ora cukup wong 3-3 wae. Aku wis suwida. Anak Cina mati to iki, Mas? Gatel. Gatel. Njaluk apa ora kowe? Jal. Pas oleh oke. Banyune kan halus to. Jen kopi Bu. Masang ya enak, endang ya enak. Yang dilalah kan narik mulai teh. Mas, Gede-gede. ben tapi ora Iki nyamane nek 14 bu 15 saya ngono. Salak ning cilik. Tapi kan ning gede. Bisa iki mboten mancing. Anu mancing nek wengi Mas, paling Pak. pisange. Anu kakap merah, tapi kok cilik-cilik. Nek wengi sak durunge. Kira-kira bukan iki? Ben tekan omahke tak timbang ki. Timbang Nggih, nggih. ning timbangan omah kuwi. Dibuka ke Jepangan dah ora dibuka. 6 kilo. 5 kilo piro? Kayake 5. Diwuri pasir ireng kae lembut, Nggih. terus dibuntel koran atau kain. Pakai Oh. misalnya ning agak.
Ya nek kok berabu tekan mahalang. Wih, mampir. Oh, siap. Sampai gimana? Hadian. Oh, iya, harus ini gitu. Oh. Tarang genambel mriku. Kopi. Oh, Sabu. Yo, kutuk-kutuk. Aduh, ternyata payu besok ini. Ini lho, Bro. Gue nambang. Payu tenan. Dua anu toh? Nambang. Ditambang. Dua kelot. Ditampar ono ya. Oh, iya. Soalnya tambangan.